Tilik-tilik lur. Jagunge lur. Pas kurang lebih saulan. Oh. Usia 1 bulan. Ini kondisinya. Dia itu kul. Nyiram blodoh malan. Oh, wis sak udel lur. Oh, perkembang ngene modele lho. Lep pisan. Apa sih? Organik iki kaya tak ketok kaya alum tapi donan lho. Gak sampean apik wangkling ben. Karepan ya. Apik no kok. Loh, proses mati iki. Tuh. Sing iki lagi proses mati. Tinggalan. Iya. Wayah yang mupuk lho iki sampe, tapi Ora piye-piye rasane? mati lah kok. Urung kok. Lho nek ngene iki ya kukut. Tuh. Ngene iki mati, diambil saja ngene iki. Kabupaten Tuban. Gung. Oh, iki sijine. Bedengane lho. Sak tuwa-tuwae kono. Melenuk. Oh. Lep pisan. Iki tempat pengambilan air sing digawe nyemprot iki. Sing digawe nyemprot. Iya nyemprot sukete, nyemprot ulere, nyemprot daune. Lho, sukete ngene iki. Calon rumput lulangan, tapi wis teratasi. Kayak tinggal nunggu kematiane. Lho. Wes beres pisan. Ulere ya beres, tapi kadang ono sing kliwatan isek mangan. Lho, kaya iki kliwatan iki. Ono sing kliwatan. Lho, tandane ngene iki uler. Uler iki luwih 5 tahun lur iki. Uler terus pokoke. Angger 2 minggu wis mesti uler. Piye? Alhamdulillah. Oh, nek apik ya alhamdulillah ya ngono. Oh. Ono sing 4 bring Bu lho. Mbero wae. Bero. Loh. 4 satu lubang. Padahal tangan iki, napa meneh nek nganggo cetok. Gak malah 24. Oh, ini. Rumput sing pinggir-pinggiran ngene iki contone lho. Iki rumput jenenge suket glinting wong kene ngarani. Nek aku ya brintik ngono wae kaya rambut brintik mengkonan lho. Ini jagunge. Wis kurang luwih iki sak ulan umure iki. 1 bulan sudah finish teratasi lho. Ngene kondisine lho. Oh. Monyor iki, resik. Tapi ono sing kliwatan lur. Insiden kliwatan ra kepupuk, ra kepon sekali modele kaya ngene. Oh, ono kotakane ngene iki lho, kotak. Ih. Tapi alhamdulillah iki apik lho. Apik maksudnya ya carry lah. Tapi ya ora puten. Ini modele. Nek iki sisa lombok sing kenane gagal ATM-e. Hasil ATM sing gagal iki. Urung pas maksudnya gagal iki. Ini kondisine.
suasananya. Siapa ya? Nah, ono model ngene iki ya langsung diambil saja, lho. Buang. Iki sing sulaman kok tengah nggone ra ngatasi. Ngono kuwi modele. Kayak rebung lho ngene iki. Tunggale iki niki wis ra ngatasi, cuklek saja. Yo. Iso kayak lautan iki tanpa pupuk kandang. Tanpa kohe, ayam, sapi, wis langsung lemah, dipacul, ditaju, diciri, wis dadi umur sak ulan, dhuwure sak dodo. Oh, sak dodo lho. Apa? Ini kondisine. Mayor ini sempel saja loh ya, sempel saja ini. Oh, ora pe woh ini lho. Saiki musime ngene iki lho pancen. Cuma alhamdulillah iki mergo udan pisanan iki icir pandhisik iki untuk kejar tayang cara mono. Sukete ya aman, melunus. Oh, iki sing cabe genane iki. Ora kelar untup-untup. Wis pokoknya intine wong urip iki ya bukan di hasil tapi di perjuangan. Perjalanan ini bisa kita lewati dan nikmati enggak ngono wae lho. Mbadaki hasil ya kecewa lho kene lho. Nek ngene iki bandane ora karuan, icire, obate. Wis nek diomongno ngono ya lepok. Ora nggarai semangat nek diomongno. Tapi ya dikerjakan, action, bagaimana prospeknya, terus kita lalui, kita nikmati guys dengan segala cara. Loh, iki sukete sing isek bandel tapi ini kan wis karek rano 5% lur. Nah, iki tambahan pupuke karena lokasi iki gak tak pupuk kandang, kohe ayam, kohe sapi ora. Tapi kita wehi pupuk ultradap lur lho. Pupuk daun ultradap tak campur ambesen. Tapi di umur lebih kurang 5-7 hari tak kasih pupuk Ponska dasarane tanpa pupuk kandang. Tapi ada pupuk rahasia nih kuwi mang. Ultradap tak campur ambesen. Iku tok. Oke, terima kasih, semoga bermanfaat.